cai cakol cai di botol cari banyak dokin bacol kiri siji bola cai nak cai cakol cai di botol cari banyak dokin bacol kiri siji abang-abang gendera londo ngetang siti kuburan mayit lambi abang ngetanda mata bedak bubur ke golek duit bacul kare siji tolo jae ajae jatolo jae di botol jare banyak doke bacul kare siji abang-abang gendera londo tapi abang kutanda mata wedak umur kanggo golek duit jatol jadi kumpul cari banyak doke bacul kare siji abang-abang gendera londo kuburan mayit lambi abang ketanda mata wedak ukur kanggo golek duit napa Bu? Aduh, lemes iso aku nangis. Sik, kayak adan kudu kae. Adan do jaga dhisik. Menghormati sing do salat, bang disolatke. Aku kok kafir. Bu. Ora krungu. Bu. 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 Sing nyulik ndi to? Kayak adan. Bu. Bu. Jenengku saiki tak ganti, Bram. Celeng. Mau pengen arep metu reg-regan saiki tekan kene men gogok to. Yu. Halo Yu. Sabar. Sabar apa? Wah. Duit. Ila hadratin khususan.
Iki wong karang lek adan iki wis rampung, saiki lek nyanyi sholawatan karo mubeng alon-alon. Yo, Mas Irul. Wah, kembaranku sing paling ganteng dhewe. Sugeng sonten warga. Ngendi kene iki? Ayo nang desamu samplong mitir kowe iki. Warga Karang Daleman hari ini Kencana Rimba Live. Acara apa kayak tulisannya? Halal bihalal. Halal bihalal pemuda-pemudi Karang Daleman. Beserta anniversary ulang tahun pernikahan Mbak Ella dan Mas Yuda. Semoga semakin samawa. Hei. Bojoku melu, Bu. Sapa? Bojoku. Endi ta bojomu? Sing ayu dhewe kok entar kok. Kok biyen uduku iki? Mosok. Oh pikire Iki kudungan ya? pikire kudungan. Aduh. Nggih, sore hari ini disponsori oleh Warung Berkah Mbak Ella dan Mas Cumplung Garage. Untuk soundnya dari Gerabak, Mas Kadut Sound Audio. Ada Mas YouTuber, ada Samudra Kian Santang Channel, ada Tiang Tampir Channel, ada Rikol Penghibur Channel. Wangele Mas jenengmu ki lho ah. Nah, siang hari ini juga diramaikan oleh Mas Irul. Sugeng Riyadi minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Alah Bu, senyumane iki lho Bu. Iki to? Alah gantenge raumu, alah dapurane kebo. Wah elek-elek ngene iki, wah bojone papat. Irula pikir siji. Duduk. Jare duduk Ora. Jangan lupa ya untuk di-subscribe Kencana Rimba. Yo, Official. lagune karo mlaku karo ngenteni kono komat. Meh ngopo? Aku sing nyanyi? Aku sing nyanyi wong tik-tik bunyi hujan. Solawatan to Bu. Ayo sholawatan urusane dhewe-dhewe iki, Rul. Betul. Yo, wajib ngain. Wajib kain lanang wadon luru ilmu. Wajib kain lanang wadon luru ilmu. Ojo lereng yen durung rusak bodohmu. Ojo lereng yen durung rusak bodohmu. Iki nang kene ana artis sing sekolah ora rimba iki. Waduh. Iki. Wes. Ora lanang ra wedok iki. Wow. Wah. Yo. Nggih, ini request saking ingkang gadah gawe. Sarinande Mas Bu. Sarinande ya Bu, jalan-jalan ya Bu. Bu, salto Bu. Bu, salto Bu.
Putri Suri pujaan sang dewi. Hari sang putri menari diiringi lagu sari mandi. Sing lakone arane dalan limang sasi kok kaya wong ilang jebule ra ono sing nyayang. Esok-esok kaya wong gemblung, sore-sore dolanan long punggung. Ati iki rasane wis kembung, wani nyawang ora wani nandung. Mas Bu, ndi mau ke Bu? Halo. Pak Jum. Pak Jum. Lumayan Bu, kena gitu ku kopiok. Oke siap. Wah, iki aku nang kene iki jajar wanita jadul. Iki. Wah, ayune ndak pedang bengi. Awan Raja kakek ngomong langsung. masuk. Oke. Apa iki lanang kok Bu? Ndi? Iki. Iki. Ayo biyen tak tiri muni lanang ngono nek kenyataane ya aku ora kecetok. Mbok jajal buka Bu. Buka. Buka. Iya. Wah. Ih, aku biyen joget nang kene sandale ilang iki. Berarti nek jambung Mas Irul halal lho ora apa-apa to Mas Irul. Monggo Mas Irul. Nek kenalan ki. Wah, iki bintange Laura e. Wah. Jan. Saiki piye? Salto, Bu. Salto. Salto. Iya kok. Salto. Jo. Kok mengkon Jare njaluk warok salto. Boyo iki wingi urung mari, Bos. Oh, dikira. Yo saiki lagune wajibe dientekke dhisik. Gak salto urung. Saltonan. Ya Irfani ronce-ronce kembang, wangine mobiar-mobiar gemilang, aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce-ronce kembang, wangine mobiar-mobiar gemilang, aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo lenggah ingkang sekeca urip sirane
Senyum bukan wong maneh sembarang senyum. Senyum bukan wong maneh sembarang senyum. Tapi senyum wong manis mengandung cinta. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Tapi nulis wong manis di atas kertas. Apa Bu? Apa iki? Penonton. Wah, iki cah YouTuber mau njaluk lagu. Oke. Bel. Kok dudo meneh? Bel. Aduh foto dor. Samplok mitir. Njaluk lagu apa, friend? Teknik Guyujan. Oh, garangan tua, kae. Anaknya garangan tua main kae. Halo beb, waduh, I love you. Wah. Perang rungu, wah 50.000, wah kene, alhamdulillah. Iya, Santai, kon santai sih. Iya, wong iki bayarane dhisik. Said. Kon santai sih. Wah, satu. Mbahmu pejetan 120, Bos, atau enggak 20.000. Bocah, wedok ora niru kowe. Kowe bojone Bagong. Oh, Allah. Baik. Nah, iki lagune apa dhisik? Kok mesti rondo wae? Aku ki kita diduduk rondo. Berarti lagunya Sido Dudo. Ibu, lagunya Sido Dudo wi. Haus bareng wi. Haus wi. Mafailaton, assalamu alaikum ya minal afi ya ilahi. Mafailaton, assalamu alaikum ya minal afi ya ilahi. Mafailaton, assalamu alaikum ya minal afi ya ilahi. Mafailaton.
pikir ora rumangsa udan terus ing mangsa ketiga rondo teles katon ana ing netra lara prata disete ora tumopo lara kangen disete kemalan apa lara rindu dicamoni malang lalu bisa mari yen kowe dadi bojoku turu jam itu ketok-ketok atiku turu jam 8 ketok-ketok jangkutmu turu jam 9 ketok-ketok ada kamu turu jam 1 lampu terus tak pateni yen awan aku ra doyan mangan yen bengi turu tansah krisian sing tak pikir rondo teles wedan dalan dadi mandan sepasar wis pedatan butut manggung pawukir asmara dono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan terus ing mangsa ketika alat rondo teles katon ana netra lara pronto iyo kangen disuntik kok malah neman lara rindu dijamani malah meru bisa mari yen kowe dadi bojoku turu jam 7 ketok-ketok pipimu turu jam 8 ketok-ketok ana janggutmu turu jam 9 ketok-ketokan kakakmu turu jam 1 lampu terus tak pateni rondo teles ngawur Bu tronton isi joget yuk ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan jawabnya
assalamualaikum di setiap pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam, itulah tuntunan agama Islam. Ucapkan assalamualaikum setiap pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam, itulah tuntunan agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam, itulah tuntunan agama Islam. Ucapkan assalamualaikum Setiap pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam, itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suara deh. Beri tepuk tangan untuk Mondolan. Yang mana tentunya dari teman-teman dari Kencana Rimba sudah mengantarkan. Oh, saya jadi. Sandati bagus. Oh kok